para alim, para ulama yang kita diri, yang terhormat saudara kepala sekolah Sanawiyah Miftahul Ulum Cermenan Muhammad Syafiuddin SI MPD, yang terhormat saudara kepala aliyah Dwi Juliatin SI, yang kami hormati, kepada semua dewan guru baik dari Sanawiyah dari Sanawiyah Miftahul Ulum Cermenan, dumateng para ibu-ibu, bapak wali murid, serta anak-anakku yang kami sayangi. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua kalinya kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga kalinya alhamdulillah di pagi setengah siang ini kita bisa bertemu dalam rangka wisuda putra putri bapak ibu sekalian wonten ing Madrasah Miftahul Sanawiyah Miftahul Ulum Cermenan menika. Urian tahmid taslim kawula nderek atawin makmum ingkang wonten ngajeng. Langsung kemawon kalau ngaturken alhamdulillah putra putri kami dari Sanawiyah Miftahul Ulum Cermenan telah bisa menyelesaikan belajarnya selama 3 tahun. Di pagi ini kita di wisuda. Mudah-mudahan amal-amal kalian atau ilmu-ilmu kalian yang kalian tempuh selama ini diberikan ridho dan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga membuahkan barokah manfaat yang sebesar-besarnya. Amin ya Rabbal Alamin. Saya pesan kepada anak-anak kami, sebagaimana ikrar kamu katakan tadi, dalam ikrar janji akan melaksanakan, yaitu ilmu akan diamalkan baik dalam sekolah maupun di luar sekolah. Dan nama-nama baik, artinya akhlak kalian inilah saya minta supaya dijaga. Nama madrasah kita ya, jangan sampai nanti keluar kemudian menodai nama-nama madrasah yang sudah baik sejak dahulu mulai didirikan. Kita lihat mulai dari yang pembicara tadi semuanya adalah alumni dari Madrasah Miftahul Ulum. Kalau piyambak nggih termasuk alumni mriki Madrasah Ibtidaiyah rumin dereng wonten sanawiyah tahun 59 tahun 60. Kalau medal saking Ibtidaiyah tahun 59. Lho lah terus Ibtidaiyah niki berdiri mulai kapan? Dereng merdeka sampai berdiri. Kula angsal nggih menika dipun ceritani. Dipun ceritani 3 orang yang bercerita datang kula, sing termasuk pendiri Madrasah Miftahul rumiyin dereng naminipun Miftahul Ulum. Rumiyin asal-asale wonten musala dereng masjid tasik musala tiang sekawan niki mantun salat asar musyawarah. Dikasih omong-omongan ngoten tok mboten resmi musyawarah, mboten omong-omongan sing saderenge niku pun enten pengajian. Terus tiang sekawan iki monggo digawe madrasah ya apa mari salat asar ngajemi madrasah musala mriku wonten witi klapa. Kalau tasik Sumerep itu klapa enten kalih ngoten. Terus ngajeng ning ngandhapi niku musyawarah tiang sekawan. Nggih menika Bapak Kiai Motar, Haji Khalil, Mas kula ingkang bajeng
terus Bapak Kowian, lajeng Bapak Jumadi, nggih menika bapakipun Bapak Masud almarhum kang kepala sekolah niku tiyang sekawan omong-omongan. Akhirnya terus mantun ngoten niku sing tiga niki setuju, ya, termasuk Haji Khalil Rumin namanipun Abbas atau Bisri ngoten Pak Kowian Pak Jumadi. Yai Muhtar niki sampun mucal wonten Kuaringan rumiyin. Lajeng akhiripun saat yang jeneng musyawarah nggih sara. Yai Muhtar wekdal menika dereng setuju. Nanging akhiripun tetep dipun melaksanakan. Boten bersetuju niku terus akhire medal boten. Nanging tetep mucal wonten Kuaringan terus akhiripun dangu-dangu nggih menika derek nih teman-teman. Iki berdiri ini pun menika tahun 1941 ya. 1441 dereng merdeka. Niki musyawarah niki asal-asal mulanipun menika. Terus tiang sekawan kala wau termasuk pendirinipun. Terus kula kalau aturaken nggih lulusan menika wonten taun 5960 kula medal saking MI. Terus kula wonten sebelah niki wonten dibuka mulai wonten sanawiyah. Sanawiyah wonten sebelah. Ya rumiyin carana ketua pengurus ngoten naminipun direktur. Direkturipun Mbak Nyai Khairiyah Hasim putrane Mbak Yah Hasim. Terus kula daftar wonten mriku rencang kula kalian Pak Said Paduk menika rumiyin. Terus wonten malih Pak Tayubi Dunglo, wonten Pak Kusnadi niku rencang kula. Terus daftar ternyata sing mulai didaftar itu Pak Said. Terus kula nomor kalih terus daftar menika kula tasik nomor napa niku? Nomor stambukipun ya pendaftaran. Wonten mriku wonten sanawiyah sebelah nomor kalih, nomor setunggal niku Pak Said menika. Niku wonten sanawiyah sebelah. Rumin perubahan pendidikan wonten Tebuireng menika wonten sekolah wusta sekolah ulia ngoten. Terus dirubah wonten sanawiyah aliyah ngaten. Lah dalem wonten sanawiyah. Wonten sanawiyah sarengan kula rumin sanawiyah niki langsung nderek ujian wonten IAIN sampun dipun terami rumiyin ya. Sampun dipun terami sanawiyah sebelah 3 tahun langsung daftar ngene IAIN. Malang niki sampun dipun terami termasuk rencang kula nggih Pak Khairul Anam. Khairul Anam beyan terus napa niku pengawas rumiyin dosen. Iki lajeng terus wekdal menika saged dipun terami. Terus akhiripun kula nggih nderek wekdal menika terus keranten sesuatu hal nggih menika sampun ujian. Terus kula masuk wonten FTT lajeng akhiripun baru masuk niki wonten suatu hal. Akhiripun kula dipun kapurih wangsul. Mboten sing nerusaken. Dibuka wonten Unhas tahun 67 niku wonten Unhas Universitas Hasyim Asy'ari Tebuireng. Semanten ugi kula daftar nggih ngoten. Kula daftar ten niku asal kula nomor 101. Kula telu siswane wis oleh 101. Ternyata tasik nomor setunggal. Terus Unhas wonten Tebuireng kula daftar nomor setunggal ini kula. Niki termasuk niku akhiripun nggih mboten nggih sesuatu hal. Niki kajian saya pendidikan rumiyin wonten sanawiyah MI Madrasah Rumin naminipun SRI ya, Sekolah Rakyat Islam. Terus dirubah nganggo MINO Madrasah Ibtidaiyah Nahdlatul Ulama. Terus wadal wonten politik rumiyin akhiripun dirubah ngangge wonten Madrasah Islamiyah harapan wonten terus niki dipun namenani Madrasah Miftahul Ulum Cermenan. Niki wekdal kawula audiensi dhateng punika Pasuruan kula sumrap wonten pondok menika kok Madrasah Miftahul Ulum kula Iqbal menika. Rumiyin MI niki pelajaranipun pun inggil boten kados mangkin
ya. Boten kados mangkin kata tuntutan-tuntutan. MI niku pantun napa niku nahune pun mutamimah. Wonten pelajaran faraid. Nah, wonten faraid dan sebagainya. Kula mboten ngaturaken menika. Mila hadirin ingkang mulya, kula nderek-nderek dereng anak-anak kula ya, sebagaimana ikrar kalian tadi laksanakan, amalkan, yaitu agar supaya mendapatkan ilmu yang manfaat. Man amila bima ya'man allamallahu ma lam ya'lam. Siapa yang mengamalkan ilmu yang telah didapat, maka Allah akan memberikan ilmu-ilmu yang lain yang akan tidak usah belajar, pasti akan bisa sendiri diulangi pangeran dewi. Jadi ilmu kalau diamalkan, ilmu itu kalau manfaat diamalkan, akan ditambah sendiri oleh Allah ilmu-ilmu yang lain. Ilmu itu kalau manfaat, gambarannya kaya dene banyu mili. Sampai nyumrapi banyu nek mili ku mesti manggon oleh panggonan sing endek. Mengpakon ledok mboten enten banyu mili munggah mboten wonten. Kalau kalian ilmumu itu ilmu manfaat, pasti kalian menjadi orang yang tawadhu, merendahkan diri. Jangan kamu anggap nek merendahkan diri itu akan jadi orang yang hina, tidak. Siapa yang mau tawadhu malah akan diangkat derajatnya oleh Allah Ta'ala. Ya. Hadirin sehingga mulia, ini pesan kula dumateng anak-anak, teruskan belajarmu. Belum ada nilainya ilmu yang kamu capai itu kalau dibanding dengan ilmunya Allah Ta'ala. Tapi ini awal pemberangkatan kalian ya. Teruskan pendidikan anak-anak. Nun sewu dateng para bapak ibu wali murid, pendidikan anak-anak niki ditentukan oleh kaum ibu ya. Pendidikan sukses ditentukan oleh kaum ibu. Bukti menyatakan ya, putranipun Nabi Nuh Kan'an niki putrane Nabi, tapi piyambake mboten iman. Keranten ibuke garwanipun Nabi Nuh piyambak ingkang naminipun Wahilah niki nggih mboten iman, keturunan saking Darmasil saking keturunan Qabil. Raja Darmasil, raja yang pertama kali membuat perjudian. Perjudian yang menentukan dulu adalah Raja Darmasil. Pertama kali ada minuman keras niki sing mula-mula membuat adalah Raja Darmasil, keturunan sangka Qabil. Wahilah tadi juga keturunan sangka Qabil. Walaupun itu putra Nabi, tapi karena ibunya tidak iman, Kan'an menjadi ikut tidak iman. Karena itu yang menentukan pendidikan jadi baik adalah kaum ibu. Semangsulipun Nabi Musa walaupun dididik di kalangan orang kafir, bahkan di dalam kalangan Raja Fir'aun yang malah mengaku menjadi Tuhan, tapi karena ibunya baik, Siti Asia garwan Fir'aun niki orang baik, akhirnya Nabi Musa menjadi nabi. Karena itu orang perempuan yang diantara sangat menentukan pendidikan di dalam pendidikan anak. Termasuk juga walaupun tidak ditunggu oleh ayahnya Nabi Ismail, gak ditunggu oleh Nabi Ibrahim, lahir tidak ada di Nabi Ibrahim, tidak ada sampai besar pun juga tidak ditunggu oleh Nabi Ibrahim, dididik oleh Hajar, akhirnya jadi nabi ya. Karena itu kullu mauludin yuladu alal fitrah, anak yang baru lahir pasti menetapi tetap suci, dan yang mencetak jadi apapun itu adalah orang tuanya. Sampai juga ada al jannatu tahta aqdamil ummahat,
Jangan terus merasa bangga, wah surga di bawah telapak kaki ibu. Terus yang wedok itu bangga, wah swarga nono sikilku. Itu bukan itu maksudnya. Al jannatu tahta adamil ummahat. Ya. Dapatnya anak-anak itu akan bisa masuk surga. Ini terserah kepada ibu. Tanggung jawabnya ibu. Kalau ibu baik, terutama yaitu agama. Yang penting adalah agama. Ngerti hukum. Ya. Ngerti hukum. Ini nanti akan anak jadi baik. Ya. Saya harapkan anak-anak yang khususnya bukannya ya, walaupun laki-laki pun juga begitu penting agama, ya, bukan perempuan, terutama perempuan ini yang akan nanti mencetak anak-anak kalian menjadi baik adalah kalian, terutama yang wanita. Carilah nanti sekolah kepada sekolah yang agama, khususnya kados ini puteran Pak Rohim di Pondok No. Ya, alhamdulillah, ini telah ditiru. Nanti kalau umpamanya mencari sekolah, carilah sekolah yang agama, yang agamis. Ya, sudah dididik mulai dari MI, dari sanawiyah, ini dididik menurut ajaran-ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Teruskan, lanjutkan kepada madrasah yang nanti juga yang haluan Ahlussunnah wal Jamaah. Napa sampean rido umpamane mulai dididik nek nggone madrasah, nek nggone sanawiyah diulangi tahlil, diulangi istighosah, diulangi yasinan dan sebagainya, wiridan dan sebagainya. Terus akhirnya disekolahkan kepada sekolah umum atau sekolah yang bukan Ahlussunnah wal Jamaah atau sekolah yang bukan NU, gampang ngono. Terus di sekolah no nyanggoni sekolah-sekolah misalnya lain NU, termasuk di dalam NU kan acaranya ada tahlilan, manakiban dan sebagainya, tibaan. Terus sing sekolah sing gak seneng karo tibaan, manakiban, sudah jelas ada haluan Wahabi. Ya terasa di SM Semai, ya di Semai Ngoro itu, ya saya jelas waktu itu juga, ya waktu itu anak saya juga sekolahnya di SMA itu karena di dalam pondok, di pondok itu belajar agama, terus umumnya sekolah di Semai. Di sana dilarang untuk tahlilan, untuk manakiban dan istighosah, dilarang, tidak boleh, diharamkan. Ternyata itu adalah termasuk aliran-aliran Wahabi. Ya. Saya harapkan jangan termasuk itu. Termasuk di antara sekolah-sekolah yang nggak mau tahlil dan sebagainya. Pesamban itu terus akhirnya malah menentang. Sampai kalau sudah wafat tidak ada putra yang mentahlili, gak sing ndongakno, gak gelem tahlil, gak gelem ndongakno wong tua. Ya. Sebab anak kalau jelas, kalau mau tahlil, mau tibaan, mau manakiban dan sebagainya, itu termasuk anak-anak yang soleh atau solihah. Doa yang pasti diterima, ya pasti diterima adalah doanya anak yang soleh. Ya. Kalau doa-doa yang lain, orang-orang lain, misalnya kalian mengundang tahlilan dan sebagainya, terus ada berkat dan sebagainya, itu ada yang diterima, ada yang tidak. Tapi kalau doanya anak yang soleh, ya doanya anak soleh pasti diterima. Kita yakin itu pasti diterima. Doanya anak soleh, kan dalam hadis sudah disebutkan wawaladin sholihin yad'ullah. Nek donga diterima. Saya ingat ada dongeng, ada cerita, bukan dongeng, cerita. Ya, di zaman Nabi Musa dulu ada, di zaman Nabi Musa pernah tanya kepada Allah, ya Allah, siapa teman saya besok di surga? Konco kula ten swarga benjing sinten Gusti?
dijawab oleh Allah, oh kancamu besok nang swarga jenenge si A bojone si B, omahe nang nggone desa iki RT iki wae turute golek ono ya. Anake biasae iku golek ana anake biasae dodol iwak daging nok pasar Ngoro umpamane. Terus akhirnya dipadosi ten ngene pasar ngono enek pemuda sing dodol iwak daging tunggu kene madhep rene. Terus akhirnya ditut mawon, Mas, napa kula angsal napa medhayuh ten omahe sampean. Nggih angsal monggo. Terus akhirnya medhayuh yang rumai pemuda tadi. Sampai di sana akhirnya sing di omah pemuda mang nyuwun sewu ngapunten nggih sekecak akan rumiyin kula tak niki anten keperluan rumiyin. Oh monggo. Ditingali pemuda kala wau mantun ngoten niku betul daging dimasak pun dadi masakan terus akhirnya mlebet. Mudah dimati siapno akhirnya mlebu nyang kamar. Mlebu nyang kamar metu gendong babi wedok. Babi wedok didusi, mari didusi, dibuburi, dikelamin dan sebagainya, dilebokno maneh. Dilungkan gawa maneh babi lanang didusi. Akhirnya ya ngono diramut. Terus akhirnya mari ngeramut ndulang babi loro didulang. Terus omong-omongan, Mas, iku mau kok sampan gendong babi iku sapa? Ya, jawabnya anak niku bapak kali ibu kula. Niki bapak ibu kula keranten akhlaki ataupun kelakuanipun wis paling elek lah ame. Ngantos masyarakat ngutuk, dikutuk sampai dados babi. Zamane Nabi Musa niki babi loro. Terakhir anak karena anak yang soleh ndonga ngrinteng-ngrintengnya. Mari ngono mosok iki koncoku. Terakhir munajat mari datang Allah, ya Allah mosok niku konco kula ten gene swarga benjing. Iya ya iku koncomu. Lah wong tiyang pun dados babi masyarakat mastani elek. Iya senajan masyarakat ngarani elek. Tapi krono ngrinti anak rino wengi ndonga nyang Allah, dongakno nyang Allah, krono dongane anak sing soleh kala wau iku dadi kancamu besok ana ing swarga. Niki hadirin sekalian, kalau punya anak ya, ngertikan agama yang penting, agama terutama kaum wanita ini nanti akan menentukan. Saya katakan menentukan apa? Umumnya wong wedok iku masak nak nggone omah sing masak wong wedok. Nek gak ngerti hukum bisa jadi barang yang halal bisa jadi haram. Barang haram niku wonten nggih asli pancen haram. Pun dinas badang getih nanas sak piturute. Kadang-kadang barang sing halal tetapi karena cara untuk mengaturnya, cara memasaknya gak ngerti, bisa jadi haram. Tuku iwak daging, tuku beras umamane halal, beras-beras dewi, beli pitik-pitik dewi, dibeleh, ngeramuti gak ngerti persucian. Ya, carane nyuceni gak ngerti, mek diobek-obek kena ngene bak wis ketoke resik. Tapi iku gurung suci. Nek dereng dipun sirame dipun grojeki, terus langsung dimasak dadi haram. Dadi anake dipangani barang sing haram. Ini menyebabkan anak-anak kenakalan-kenakalan anak di zaman akhir seperti itulah. Di zaman Khalifah Umar Ibnul Khattab wonten tiyang lapor tenggene Sayyidina Umar kali sirane keleceran gede. Wong lanang wis sepuh lapor nyanggone Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niki anak kula kenek napa sirah sampean kok gede.
mantun dikepruk anak kula niki. Ya. Mantun diwantem anak kula kereceran lho. Ndi anakmu celuk ndene. Bapak kan nyeluk anake mboten wani Sayyidina Umar. Lho bapak ngatek gak wani karo anake. Akhirnya Sayyidina Umar menyuruh orang lain supaya memanggil anaknya. Terus anak ditakoni, bener iki bapakmu leres. Lah lapo bapakmu kok antem ngantuk keleceran ngoten? Mboten salah kula, salah bapak. Apa salah bapakmu? Bapak rabi. Ya ibu kula nggih menika ibu sing mboten kayuh dirabi. Ya, terus kula akhiripun lahir kula dijenengno jeneng sing elek. Napa Hawar napa namanipun sing jenenge maknane lawa lanang ngoten. Ya. Lho jeneng kula dijenengno sing elek. Terus mantun ngoten. Lha niku salah itu akhire wong tuane diwani. Iki ora salah putra sampean. Gak salah anak sampean, sing salah sampean. Jenengno anak sing apik. Ya, jeneng sing apik, aja angger napa? Angger-angger kemawon. Kadang-kadang tiru-tiru kaya jene napa nggih, keren ngoten. Anake jenengno Nelly, macam-macam niki dan sebagainya. Nek Nelly ruminan Nelly lagi ya celuane Nelly ngoten. Saniki macam-macam. Tiru wong barat jene keren ngoten niku. Ya. Heli napa Heli napa turitan niki. Ya. Tiru nek mboten saged namanya tiru jenenge para nabi, jenenge para wali, para ulama wong sing alim-alim ditiru. Jeneng nek apik niku malaikat niku kali malaikat Jibril. Aja disiksa iku. Mergo jenenge apik. Nek wong jenenge apik katene disiksa lho malaikat Jibril mungkin mboten oleh. Jeneng nek apik wis wonten akhirat. Ya. Pun katut-katut wong-wong barat kene keren jenenge mboten nggih. Ya. Malah kantos panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu niki wonten tiyang sing disiksa ten meniku. Terus akhiripun tiyang kala ditangeti apa sampean tau ngaji mboten, tau seneng wong ngaji mboten. Ya. Terus sampean diramal apa? Kula namung seneng nalikane Syekh Abdul Qadir numpak jaran badene ngaji. Ruh kepul-kepule niku kula seneng nyanggone niku. Lho seneng tok niku lho akhire Syekh Abdul Qadir ndongakno wong iku muga-muga disepuro dosane diampuni oleh Allah. Seneng nyanggone wong apik. Ora siji ndung jeneng sing apik. Terus sampean tau ngekeki contoh sing apik nyanggone anak sampean. Kewajiban wong tua memberikan contoh yang baik. Mboten Sayyidina Umar kula nek kerja dereng subuh pun budal, mantuk pun dalu, anak kula pun tilem. Tau mulangi yang anak sampean mboten atos kula mboten ate mulangi. Krana iku sing salah gak anak sampean, tapi sampean sing salah. Karena itu, ya. Orang tua wajib terutama nggih menika kaum ibu yang akan terjun di rumah tangga dan juga ke dalam masyarakat. Kalau perempuan itu baik, ya almar'atu masuk yaitu almar'atu imadul bilad. Wong wedok iku dadi jagai negara. Insoluhat soluhal bilad wa in fasadal bilad. Orang perempuan itu kalau baik maka negara akan jadi baik. Kalau perempuan itu jelek maka negara akan jelek. Di antaranya karena kejelekan-kejelekan ini yang diambil oleh Allah. Malaikat Jibril turun ke bumi setelah Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi sakit niku mular. Terus ditanggeti enten napa sing tak tangisi iki nek wis aku mati apa malaikat Jibril mudhun maneh nyang bumi apa ora.
Jawab malaikat Jibril, saya akan turun ke bumi 10 kali. 10 kali. Yang satu saja saya ambil, termasuk mengambil malunya orang perempuan. Bukan mengambil kemaluannya. Sisine wong wedok iku dijupuk. Coba lihat, semakin wong wedok wis akeh-akeh gak duwe izin. Coba lihat dalam sponsor-sponsor menunjukkan auratnya, dilihat orang banyak malah merasa bangga wis gak duwe izin. Nah, ini diantaranya ya, orang tua atau perempuan yang sangat-sangat menentukan ya. Di dalam Khalifah Umar ya, ini datang kepala kalau wau nek terus Abu Hurairah dawuh Abu Hurairah saking Kanjeng Nabi kangge ngukur kuat gae agama ya, baku tidaknya agama seseorang, siapa temannya dan siapa ibunya. Kanggo ngukur kekuatan agama ini kuat itu dilihat saja dari teman dan ibunya. Sopo sing dadi konco, mila panjenengan milihaken konco putra sampan-sampan awasi sopo putra koncone. Nek elek ndang agi-agi didoi, tapi nek apik kancanono. Siapa ibunya yang menentukan adalah ya nggih menika koncolan ibu. Nanging menika mboten sedaya, ya. Pengaruh keturunan, pengaruh pendidikan kalah kalian lingkungan. Senajan keluarganya api-api, ya, keturunan kiai, keturunan ya, kiai-kiai, ya, termadu dalam pendidikannya pun juga baik, tapi lingkungannya kurang cocok. Puncak anak itu akan juga akan terpengaruh. Niki terusipun Abu Hurairah ya, menawi Imam Ghazali dawuh tidak akan bisa jadi teman yang akrab ya, tidak akan bisa menjadi teman yang akrab kalau tidak punya hobi yang sama ya. Konco gak iso akrab nek gak duwe hobi sing padha betah lungguhe. Sing siji betah lungguh wiridan, istighosan, maca Quran, sing siji betah lungguh petasila ngeramal. Kengken konco rek-raket nggih mboten saged. Carilah teman yang sama-sama mempunyai hobi yang sama sehingga menjadi kebaikan. Ya, Sayyidina Umar ugi ngendikaken malih menawi wonten tiyang kok sukses. Jadi orang kok sukses tanya siapa ibunya. Mboten siapa bapaknya. Nek anak sukses, wong sukses. Jadi Sayyidina Umar takono sapa ibune. Ya, sebab apa? Sebab kalau umpamanya anak itu ditinggal mati bapaknya mati, ibuke telaten mulangi anake. Ya, walaupun banyak orang melamar misalnya, biasanya wong wedok niku mboten turun. Luwih nek duwe anak akeh ngene dilamar juga gelem. Telaten nguruki anak, mulangi anak. Itu kalau perempuan-perempuan yang baik. Tapi coba kalau ditinggal mati istri, ya, kalau ditinggal mati istri, bapak pun ini ngeloyong mawon, ditinggal mati bojo di gurung, 40 dinane guys ngeloyong, niki lanang. Ini walaupun itu boleh, jangankan apa namanya ninggal 40 hari, ya. Walaupun itu langsung nikah pun boleh. Malah kalau dipun ceritani Yasminin dongeng ya, Yasminin cerita
Bayi Delan rumiyin niku nalikane garwa ingkang pertama niku sedo, ya. Istrine sing pertama sedo, dereng dimakamaken Bayi Delan ditimbali kali Mbah Hasyim Adilan. Dalem Yai sampean iku anakku ya muridku. Mbah Dilan iku saking ini Gresik, begini niku rayine Yai Maksum Ali Teblak, sing ngarang kitab Falak, ngarang kitab Sorof bareng Yai Maksum niku dadi mantune Mbah Hasyim asal Mbah Nyai Khoriyah. Terus ngaten niku terus akhirnya mantun dinikahaken rayine Mbah Dilan niku dipanggil supados mondok niku ora diarepake putra. Istrine iki dereng dimakamaken. Sampeyan iku anakku ya muridku, dina iki sampeyan tak nikahno. Dherekaken. Terus asal Bunyai Halimah niku istrine dereng dimakamaken, langsung dinikahaken kalian Mbah Hasyim. Niku nados dipun critani Yasmin ini kala mangkaten. Ya walaupun niku angsal, tapi umumnya niki nek anak ditinggal mati ibu, nah ini anak itu gak patek kopen biasanya niki, ya. Hadirin sedaya ingkang mulya, saat-saat mangan sekedhik malih kula aturaken bahwa di saat-saat makin niki dalam pendidikan niki kadah ingkang dados napa? Banyak orang yang niatnya niki kirang leres. Nikolahno anak niate kurang bener. Niki pun dadi umum niki. Pun dadi umum. Sajane niat nikolahno anak golek ilmu sing manfaat pun cukup. Niki nanti benjing mamane pun medal asal penggawean dipilihno Allah mesti barokah niki mesti. Ya. Semakin kata nyekolahno anaknya dasar apa nyelametno agar supaya tidak kena pengaruh. Anak di pondokno, anak di sekolahno yang madrasah umamane nyelametno jika kena pengaruh. Nah, ini kurang bener. Nomor kali pun nggih agar supaya mudah mendapat pekerjaan pun ngantos nyekolahno anak niki cek nih tak sekolahno nyanggone iki cek oleh pekerjaan SMK itu biasa terus oleh pekerjaan. Niat sing ngoten niku kurang bener, mboten bener. Sekolah golek ilmu sing manfaat nyekolahno anak kados ilmu manfaat. Mungkin soal pekerjaan sing ngatur Gusti Allah, mungkin asal penggawean nopo mawon mesti manfaati. Tapi pun milih-milih. Nah, mila kalau aturaken nggih menika sanawiyah niki terus nyangone sing termasuk pendidikan yang selanjutnya yaitu di aliyah. Kula boten mengharuskan supados aliyah mriki mboten. Pokoke yang aliyah iku cocok. Pas lan cocok soalnya mulai dari cilik di pelajari Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah. Nek gak ngoten kados wonten ngajeng kula wau akhire menika lali wong tuwa mboten enten sing ngirim doa niki ya. Mboten ngirim yang doa. Tapi panjenengan pertimbangaken timbang ado-ado umpamane pengawasane nggih langkung berat. Cidik-cidik ae kene madrasah dan seterusnya. Ya. Pun ngantos sekolah iku aku jene pinter. Pun ngantos sekolah iku supaya aku dadi pinter. Anakku tak sekolah ini dadi pinter. Kadah tiang-tiang pinter tapi mboten bener. Tapi nek ilmu manfaat ya, itu akan ditambah sendiri oleh Allah. Kayak pinter-pinteran ki wong sing paling pinter, kuat ibadahi sinten? Azazil, malaikat Azazil. Malaikat Azazil itu malaikat sing paling pinter, paling kuat ibadahi. Tenggene Baitul Makmur niku
mboten enten tempat sing mboten atus damel sujud kalih ketinggalan mboten wonten. Oh apa niku dikangge sujud kalian malaikat Azazil. Baitul Makmur niku tempat negara mriki Ka'bah dan niku wonten Baitul Makmur mulai didamel rumin. Setiap hari niki dimasuki malaikat 70.000. Malaikat nek wis mlebu nyanggone Baitul Makmur 70.000 bendina iku wis gak metu mulai dari diciptakan dulu sampai sekarang. Tempat itu dibuat sujud oleh malaikat Azazil karena dia adalah merasa bangga, merasa sombong, artinya jadi iblis. Iblis iku rumin malaikat, jenenge malaikat Azazil paling pinter. Jadi pemimpin malaikat nok swarga mimpin malaikat 40.000 tahun. Azazil didano ngantek 80.000 tahun. 80.000 tahun sing 40.000 tahun gawe mimpin malaikat. Iku wong pinter tapi akhirnya seperti itulah. Carilah ilmu manfaat. Ma yuqarribuka ilallah. Ilmu nopo sekalipun umum tapi yang bisa mendekatkan diri kepada Allah itu disebut ilmu manfaat, khususnya kangge mengetahui tentang sifat-sifat Allah, nama-nama Allah. Niki yang didahulukan disebut ilmu akidah. Mantun ngoten belajar ilmu nggih menika carane ibadah, carane ibadah. Carane ibadah diatur wonten ilmu fikih. Ya, diatur wonten ilmu fikih. Terus ngoten tat ana banku belajar ilmu tata krama, adab sopan santun disebut ilmu tasawuf, termasuk juga ilmu ubudiyah. Ibadah niku ilmu lahir kaya salat, puasa, zakat, sedekah, macam-macam maca Quran, ilmu ibadah. Karena ilmu ubudiyah, ilmu sing tenggene ati, termasuk syukur, ridho dan sebagainya. 3 ilmu ini zaman akhir ditinggalkan. Banyak orang-orang yang tidak mengerti soal ilmu itu, terutama adab. Ya, la ilma liman adabalah. Tidak ada ilmu kalau tidak punya adab. Walaupun ilmumu setinggi langit, kalau tidak punya adab, tidak dianggap punya ilmu. Itulah anak-anakku sekalian, sebenarnya masih banyak, tapi saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi mudah-mudahan anak-anak yang telah menerima ilmu dari Bapak dan Ibu guru kalian bisa mengamalkan dan mudah-mudahan akan bisa ditambah oleh Allah menjadi ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.